Kita nganter apa disembelih? Metune umpuk lho. Iya jere sak cimang kaya sing ngomong. Disembelih metune umpuk kudu getih. Ini cuma 250. Mambung iki kae manis adit maning kae tuku 200 nek tasmu. Kenapa wis disembelih kok mboten wong bedak-bedak dibalik ae enggak kowe. Kae becake kae mambung kae. Bayare nemu disembelih. Ya biasanya meriang watu-watukan. Lah ditutus kan kadang-kadang ngopo pirang dhuwur. Ya tiga mudun sing dalam gede. Ora butuh disembelih teng kae dibayar wis dibayar. Dilanjut kandang manyo ngombrong bedak kok diteral itu balik kabeh sing dibayar dikatan bae. Lemut. Wah, bukan apa ora pro ora bodo iku kuwi. Maksudnya ngger dudulan ora mung loro kowe ngumbuk kowe ngene kan. Ora bareng-bareng Iya. tujuh. Tapi ya kayak nyoba ya ora. Ya nyek sarane ta dudulan nek urusane sing adol ya nyol adol. Bojo ya ora nang jero apa ngono. Dari kayak kosi wong anu bakul wis dadi mestine. Sing wong tani